Truk alon alire medal ngayu Jakarta. Ya kadang kala iki ngeling-eling sing wis ndak do lali. Engko nek kuwi terus ndak ora do digatekke terus engko ming patok bangrong kaya ngono. Iya. Wajib kuwi. Heeh. Acara apa iki, Truk? Merti Malioboro. Waduh, Merti Malioboro. Saka forum lintas komunitas Malioboro. Wo pagyubane akeh banget rek. Apa wae? Tridharma. Pemalni PPLM, PPMS Handayani, Padma, Pasar Sore, Pasar Sentir, Komunitas Andung. Pasar Sentir isih to? Isih. Kelingan zaman cilik. Ngedoli jarike bapakku. Ngawur. Asli kuwi cerita nyata. Oh. Ayo piyen karang biyen ya. Ya kurang ajar kowe jarike wong tua barang didoli. Golek dik. Zaman semono isih umur piro? SMP aku. Oh. Ayo kalah karo kakang-kakangku kan njaluk dik mesti kalah karo kakang-kakangku. Jarike tak dol. Tonggo udut. Waduh. Ayo ora apa-apa. Zaman biyen ki dadi kaca benggala ya, Gong. Ayo. Merti Malioboro dalam rangka mendukung pemilu damai. Ayo kuwi apik. Mula tenan iki asli iki wis kudu dicamkan ning pikirane dhewe-dhewe ya, Truk. Wis ora usah perlu padha regejegan wis ora apik. Congkrah akibate apa? Ya. Entuk-entukane apa kok akibate apa? Entuk-entukane apa? Cerah entuk-entukane apa? Ya. Wong ora urung sesuk nek rampung pemilihan ya piye engko sasi rong sasi ya damai meneh. Mula wis asal dadak perlu digawe angel ngono ya. Heeh. Beda klambi ora masalah. Ya. Beda atribut ora masalah. Iya. Pokoke rukun kaya nek beda kelamin kae lho, Truk. Ah iya. Ya pancen ya ngono ting glenik ora karo-karuan ngono kae. Muga-muga kabeh iso rancak ya, Gong. Sing dijaluk pancen ngono, uga aja nganti golput. Iya. Lan sing luwih prayitna ngati-ati, aja gampang percaya karo berita bohong utawa hoax. Iya. Kuwi mergo ana hukume. Nek kowe entuk berita ora tok teliti luwih dhisik, ora tok genake luwih dhisik, terus tok share. Ya. Nang media sosial, nah bareng anu ora nyata, wah wis kowe kena hukum. Ana hukume saiki. Ana negara hukum ngene iki. Ha iya. Apik kuwi. Sing diomongke Bagong ki pancen bener. Mula kudu sing ati-ati, sing prayitna ngati-ati. Ya sapa wae, ya. Ngono ya rek. Heeh. Wis ora perlu kampanye nganggo knalpot di blombong. Ya. Jane saka Bawaslu ki kudu menetapkan peraturan kena kampanye ngepit modar. Ora ana sing melu yakin iso mumpluk. Heeh. Ha iya ya ning jane ya apik lho, Gong. Lho, sing jeneng kampanye damai kan seperti itu, ngepit. Oh. Mamerke atribute digawe atraksi kaya paweh ngono kae. Ya. Masyarakat seneng, sing do nonton ya ora ana rasa kuwatir. Ha iya. Amula saiki wis ora ana wong delok kampanye ki ada wedi. Ha iya. Do tungglombo ora karo-karuan digawe sing alus, sing lembah manah, simpatik karo ben iso membuat simpatik iki carane piye aja malah membuat onar, aja malah membuat geger. Iya. Mesake masyarakat kiwa tengene. Iya. Nek do bandem-bandeman terus kesalah sasaran kena omahe wong, kena kacane wong, mongko kowe ora melu kampanye, ora ngerti dodok saling perkara, apa ora mesake? Ya. Mongko nek tuku kaca ya wonge ngrasa tenan, tuku gendeng ya wonge ngrasa tenan. Iki nek dienggo nek do ngono kuwi. Ora nuruti karo wudele dhewe. Ha iya. Ya pancen bener ya nek. Iya. Sing dibandem omahe pecah kacane. Ayo monggo ora melu ora ngerti apa-apa. Monggo sing pecah kacane, pecah gendenge kuwi nyambut gaene rekoso. Ora ta ya, apa ora mesake? Apa ora malah gawe kapitunane liyan? Hati nurani dipake. Iya. Ya pancen bener ngono. Muga-muga mulai iki para kabeh pedagang saka Malioboro padha mendukung ya kuwi pemilu damai. Ha wis kudu pemilu kudu damai. Malah kepara nek pancen ngerti provokatore cekel bareng-bareng. Ya. Masyarakat duwe kewajiban mengamankan pemilu juga. Ya.
Pancen bener kok. Ya. Iki wis ora nganggo Mimin Apri, ngene biasane Mbak Mimin Mbak Apri iki nek metu ya wis mung limbukan tok. Heeh. Ha iki apike golek bancine piye? Aja. Dandani wedok men supaya gayeng iku oke lho iki. Kok oke ora. Ning nek ora iso nembang malah gilani ora. Ngono kuwi kudu duwe anu darah seni utawa duwe niat budaya kok. Sing ora duwe niat budaya ya ora bakal iso kaya Mbak Mimin Mbak Apri kaya mau ngono kae mau. Ah iya ya terus. Embangane ra ono bancine? Wis ono. Solikin wae. Dandani wedok gebuke lho. Dandani wedok terus digebuke lah. Ya. Ya nembang sing kepenak, Reng. Ayo. Tembangan sing kepenak. Ya. Iki di streaming lumantar channel Dalang Sena. Oke banget sing isi keparan nonton. Ki mau tak tileki arep gara-gara mau isih 3.000 luwih sing padha mresani. Ya. Mula aja kendho semangate, Tru. Ha iki ora dina prei mula ya para rawuh akeh sing wis padha kondur kejaba sing padha sesuk nyambut gawene mangkat awan utawa pancen ya ora ndek gawean. Ha iya. Iso do ngebiar. Nah sing gaweane mlebu esuk ya genah jam 1 jam 2 wis do kondur do ngaso. Ha iya. Ayo rek nembang sing kepenak. Oke. Wah, iki beberapa ada yang ya ora anyar ning janjane biyen tau nyindeni aku. Jaman semono ning saiki wis Mbak Wahyu Krisnawati, Udu. Wahyu Krisnawati, Udu Wahyu sing nomor 2 saka kono kae. Nomor 4. Oh. Sing menik-menik kuwi. Mbak Wahyu Ningsih asline jenenge. Saiki sarang-arang nyinden wis dadi guru. Oh. Guru SMKI. Ya syukur ayo gajine per bulan nyinden ya urung karuan. Iso rancar. Ha iya. Ya nek ana sing nanggap nek ora. Mrongos. Ha iya. Kula luwung dadi guru. Ning ya ana sing arep dadi guru metu ngeboti nyeni ya ana. Oh. Sing ngendang kuwi dadi PNS e trimo ngeboti lek ngendangi aku. Ha iya, saking tresnane karo aku. Karo iso ilar-ilir ngeterke sinden. Sing ngethuk tak takoni nganti ndredeg awake. Jujur kowe aku ngene. Nggih Pak kula jujur saestu Pak sumpah demi Allah Pak. Nanti wonge ngalir Pak. Ora iso ngapusi aku. Ora iso. Ayo. Ayo ora apa-apa. Ayo karang yo nek sing metuk telat ngono kuwi ya kudu golek keselamatan. Ayo karang aku nek ngedolke sinden. Cita iki tak sawang mau ya wis ana awis tentrem lho, Tru. Mbak Cita wingi nang Jakarta mandek nang ngarep Taman Mini. Iya. Anu Pak apa sih? Ngojek Pak. Waduh, yaene Jakarta iki gawat e. Bareng ki mau wis ketemu aku wis tentrem, ngono kabare aku ora tentrem. Ya nek Jakarta iki gak nganu keras lur. Lor telur. Iya. Ha iya bener. Mudhun citai atiku tratapan. Ini ya wis tak tentrem bareng ki mau wis ketok alhamdulillah bocah wis tekan Yojo. Iya. Ngeculke wong Jakarta. Gawat e. Aja kok ning Jakarta, ning kene kowe ra aman. Muni yahene Bali dhewe ngene iki jan. Iya, ning saiki wis rada suda. Biyen pancen ana kondange klithik kae ya, Gong. Iya kuwi ya pengisruh. Marai aku wedi lunga bengi. Ha iya. Ayo ya syukur nek wis slamet tekan omah. Aku tak nyoba suarane adikku wedok sing wis suwe ora ketemu ya. Ya ketemu ning nanggre tak jawab kok mesti Endo, tak jawab Endo. Endo, aku ya ngono. Suwe-suwe ra keneng aku ya. Endo kaya ngapa ditelateni ra. Ha iya. Mbak Wahyu Ningsih ya men ngaturke apa? Jineman. Jineman lalap karo Mbak Wahyu guru SMKI. Ayo.
Ana sing pinggir dhewe iki kok isih mine-mine iki. Ah iya dene Mbak Wahyu kae. Oh, jenenge Mbak Yuni. Oh, iki wis ben dandan tok wae ora apa-apa. Ya. Karo ajar mental. Ya. Karo ajar notasi. Heeh. Arang sinden iki nek ora persiapan. Tutuk ketuk jase. Wong arep lagi ajar dilirak-lirik gundule atos. Men pinter sike. Iya. Bocah isih cilik kok men pinter, men sembodo le nyindan anggo lagu. Ha iya. Sapa-sapa kok mbok nglirik Prastiwi kae. Demen dikempo kowe. Heeh. Iya. Saiki wis isi ya nak ya. Nggih semester 1. Kalih semester kalih. Biyen melu aku pisanan ki SMKI. Iya. Saiki wis semester 2 wis jurusan karawitan. Iya, ya syukur wah. Aku seneng nek ana bocah cilik do sekolah ning seni ngene iki ya Gong. Nyenengake. Anakmu barang ku ya kudu dididik neng seni. Anakku sing cilik iki malah cita-citane iki dadi guru PAUD. Lho. Oh to. Talangane nak sesuk joget ya anakku sing gedhe wis ora gelem seni nang nggon Jawa, nang nggon seni modern piano. Ya. Sing lanang ki mulai gelem dolanan wayang ning kamar ning dikancing. Ya. Isin karo kowe ngajar mayang tok delok ya isin. Wong mayang tak rungokke kon jaba kok bahasa Indonesia. Ya wis men ra apa-apa sesuai rak ya apik. Iya. Bagaimana kamu? Ya tidak apa-apa. Iki anak dalang nek kulino ngegame ya ngene iki. Wayang bahasa Indonesia. Iya. Ah sing cilik tak kon joget kok, "Ma, aku tuh mau jadi guru." Oh ya, pada Ibu. Enggak, Ibu kan dosen. Aku mau jadi guru anak kecil-kecil PAUD. Oh iya. Wis pokoke dituruti kok. Wis men. Ben anggere ora ana sing nyening kok mana meneh kok. Ah iya. Gregeten aku. Ayo, gatik glinding Mbak Wahyu, wah jan Mbak Wahyu ningsih. Asline saka ngendi kuwi? Metenggung, Temanggung, Temanggung. Ya. Suarane apik bocah iki. Heeh. Sak keluarga suarane apik kabeh. Satrah. Kuwi trahe sing nggirong karo Igul iki nek nyeluk ketoke iso lek. Oh. Lek apa? Igul kae diceluk lek ya ngawur. Ora urusan lek apa. Ngono kok lek. Lek tang. Iya. Monggo Mbak Wahyu. Kinupita. Penggantine Bu Parmi. Kangku
sing jeneng piyai ngajari iki ya cengkoke kaya Mbak Wayu kuwi. Iya, Bapak. Bene ketara. Biasane nek sinden-sinden ki sok ilfil. Heeh. Sok isin harmoni Bapak. Ngono dianggap medhok terus ming ya. Iya, Pak. Lah iya, karang ya sok isin. Cruwit-wit. Calurutan kene rambut mati pangan yuk odoran yuk odoran yuk odoran yuk kabyaan ing pasawahan pucuke parirayangan pucuke parirayangan cileane ning pang-pangan konangan bapakane mingat ikut tambasan nonton parine asrut Ya, penak ta, Tru? Iki gatik glinding kosek ora ngurung rampung kok omong wae ora. Oh iya ta, urung rampung iki. Lagi tekan manuk emprit e. Iki isih rombongane isih blekok barang. Ha iya. Manuk blekok, ngono barang, manuk betet. Heeh. Ngawur gareng ora kesusu to? Iya, ya coba terus ke yuk. manuk betet Mbak betet diet pating cruwet-wet kene iki ya pendak sasi pisan ya nganu apa wayangan ya Tru. Ha iya ya ning kene iki nek ora kleru saka Pepadi provinsi. Net not ning mangga. Manuk blaka nggon mung ladak Gedeng wonten kabeh iki kelakon. Ha iya. Ayo truk genti kowe. Ya, ndak ora patiya rata nek ora ngaturke adike Mbak Wahyu iki. Ha iya. Apale apa? Aja ta peksa bocah lagi wingi sore. Ya. Ya ora wingi sore semono wingi sore. Winganane nek kowe. Ayo semono kau wingi sore. Sing gedhe sepira? Ah iya. Sak isa. Bapak bupak lampimu ora. Maksude umure Ari Zaki wis rada tuwane lho. Ah, ya tua Prastiwi ora. Tua Bu Ciblek to. Heeh. Persis Bu Ciblek ora. Ah iya. Sok di apa jenenge iki dijenengi anu wae apa jenenge iki Ciblek sawah. Yo. Mbak Yuni, ya ben nyekar apa? Ayo manut, bocah lagi ajar iki ora. Yo, Dik. Rasa wedi. Ajar nderek Pak De Seno iki. Biasane Om.
Kok saiki Pakde streaming iku ora macem-macem. Pakde sena. Wedi kowe ya, ta? Wedi takut kowe ya. Ya ora dadi masalah ora. Aku tau nang omah ditakoni ro bojoku saiki kok am-om kaya ming nang panggung ayah. Pakde aja om ya. Pakde ki wis sepuh. Ah iya. Rambutku wis warna loro. Ha iya. Nembang apa nak? Rengu mawon. Hah? Rengu. Saya pinter kowe. Biyen dek melaku pertama nembange gundul-gundul pacul. Ha iya. Saiki wis rengu. Ha iya. Coba dibawani. Ha iya. Rasa ngrungokke swara wiyaga. Wiyaga ki anggere ana siden arang-arang melu terus dol ceng-cenine. Do capek ning ya ana sing nganteng ya ana. Mergo didukani ya ana. Pun ge monggo. Yo, coba. Piye to? Wong takon ngladeni wayang sewengi iki mumpung sing ngendang medu. Dhek iki malah ning mburiku ki omong wae iki ro sapa to saiki? Mboten. Ngedep HP. Ya. Ayo gayane ki do duwe HP. Ha iya. Ning ya ana sing ora iso nggunakake. Ha piye? Wong video call kok malah ngene iki. Halo. Heeh. Video call ki ra cukup omong-omongan ning to piye? Aku ya ora kok wis tak gawa keprake. Heeh, iya. Ayo, Mbak Yuni, monggo. Memanise merati. Nah, ngono kuwi, Mbah, suarane wis mundhak. Sing ngajari Mbak Yu nggih, Mbah Yu nggih. Kon ngajari. Ngono ora gelem ngajari tak paranane. Wah. Ngapa? Maksudnya takon ngajari adine ngono lho. Iya. Pacaane mung prasaja. Sing gawe rada gandul-gandul ora apa-apa. Suwe-suwe rasa guyuse. Pacane mung tralala ngono ya. Prasaja kok tralala. Yo, gandes luwes wiragane. Calon apik anggere dididik terus. Wahyu aja leren ning ngajari. Ngopo ki kok alak? Tutuk gampang dasmu iki kan. Ora ngono ki kok ya. Diajari biasa. Neno. Mangga. Rina wangi mantra tapan. Kendel iki cah esuk cah. Montang manting tanjena. Montang manting tanjena.
yen dipenerke cengkoke sesuk karo Mbak Yume. Ina wengi mung tratapan muntang manting tang jenak ora rina wengi mung tratapan kleru ya halo Kang Mas sira dawa bagus ayo bakale calon apik iki bisa kadung kok menawa iki nek ora apal cakepane iki rasa bisa kadung mbok menawa lali ya entuk disalahke hus elek ya gampang Oh, teman ambe beda ya mangga sajake katon rengu wonten apa niku pilih sampun dangu men bocahe wae aku ki mung ngomongi ngono kok tas-tes aku ora dikono niku ora leren ya ben bocahe ben nyuwara men ajar nek kowe wis rengu wis tatas ora sa baleni siake watan rengu ku anggere ora meneng totok meneh wonten apa niku tak totoke terus ngedoh-doh ora ya meneng yuk ya Mbak sajake katon rengu janjane bocah iki pinter ning mbok menawa isih grogi. Ketukane tangan ki ora padha. Heeh. Katon rengu tek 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 suwe-suwe tek tek suwe-suwe iki blasak-blasak. Iya iso ora apa-apa. Mangga. Oh nanana neno. Mangga.
wis kena nggo golek dhuwit. Ha iya. Sanae ngaton lengo wonten apa niku bilih sampun dangu. Wah. Langgam iki ora rasane penek banjur ning wah ya karang nek gumantule nabuhi. Heeh. Langgam apik kaya ngapa nek sing nabuhi ora jigos ya. Sajake katon rengo wonten apa niku tundlang tot tong tot tong tot tong tot tong tot. Apa ya ana? Wah, kowe sekali waktu mesti nemokke rasa kuwatir. Itu nek pas mayang dalang tok ning pelosok-pelosoke mesti nemokke. Ya lucu-lucu barang. Ayo. Ayo genti dilatang nang Pekanbaru ana. Guyang dumang kok guyang dumeng. Karang ya wong tuwa ki sok ming sriwang-sriwing ngrungokke omongane cah nom-nom iki ora ada. Sing sportif aja nganti apa jenenge pesimis dan optimis. Satu kemungkinan edukasi yang edupak. Ayo. Edupak nggo adus kuwi ayo. Ayo radong nek ngrungokke iki. Janjane tumrap aku sosialisasi apa-apa ki rasa nggo basa sing tirik-tirik ya, Tru. Basa Jawa utawa basa Indonesia sing iso dipahami masyarakat. Mergo masyarakat semene akeh kuwi ora kabeh mengenal kata-kata modern. Ya. Mula kudu aja dumeh. Dhek iki profesor utawa dokter pidato terus ya kita harus edukatif menghadapi semua komponen-komponen yang akhirnya akan menjadi sesuatu yang menjadi primitif. Iya. Wong sing ora dong, sing umur 50 munggah ki apa iki komponen? Komponen ki apa ya, Pak? Takon jejer. Ayo sumbu. Komponen sumbu. Pas saking nggon kompor jenenge komponen. Malah ora dong nek monggo sareng-sareng mari kita jaga perdamaian, mari kita jaga kerukunan, mari jangan sampai menimbulkan emosi amarah yang meledak-ledak. Iya. Yuk. Wis urung lek ngomong tak anteni. Kowe ngenteni lek ngomong to. Engko darane ora ngkei kesempatan kowe. Mbak Cita, ya, engko bar Mbak Cita terus kur-kur. Heeh. Saiki sing Mbak Cita semen bawa. Ha iya. Mbok menawa saka Jakarta ra iso basa Jawa. Wah iya. Ning pirang-pirang dina iku kanca-kancaku ki gleleng e. Kancaku ki paling modern seluruh wiyaga sak Indonesia. Wo. Anggere muni mayang adoh ngono kuwi tekan Kebumen mandeg ya basane ngapak kabeh. Wo. Iki ngendi Kebumen aja kaya kowe langsung ngono kuwi. Engko tekan Bandung mandeg leren ngopi ya kumaha di dia. Wah, tekan Jakarta ya wingi nang pondokan bahasa Indonesia kabeh. Mula wondo lunga wong radong. Ayo. Trimonata wayang. Ayo. Ayo ngatur ke apa, Mbak? Kadung tresno. Kadung tresna. Iya. Nena ya hati Rina wangi dadi ati lendro wae kaya arep pelok iki suarane tanpa dahar tanpa nendra sing jeneng wong tresna iki ora mangan ora turu wae tetep ngelih kok terus. Ah iya. Terus tanpa dahar tanpa nendra ane ya sing jeneng wong seneng tenan ki ya tenan ora mangan ora ngombe ya nglakon tenan ya terus. Ah iya. Sinetron. Mangan ya ngelih tenan kok. Wong ngono oleh gagas kok banget-banget kok. Ha iya, ning ya kadang kala ana sing melo, Gong. Wong ki gampang melo anggere ketaton atine sithik terus ora mangan, ora turu, terus ming ngedep fotone.
biyange suwang seweng. Ha iya. Nek kowe ora apa? Nek arep tak depe apa? Difoto bojoku ki ya elek. Disawang langsung ya ora penak dadi wis ora bakal melu aku. Ketaton atiku ya mangan wae. Malah lemu ya kok. Terus kayung yon marang slirane kayung yun marang slirane seneng wis jatuh cinta iki wis ora iso diwingko katon kencana ngono wis muni sengit ya kencana katon wingko terus tansah gumawanging netra neng mripat ki tansah tom-tomen nek muni seneng karo wong wedok ki mripat dilekke iki nang kono gambare ming wong wedok padha aku yakin aku anggere melek mripate iki anggere muni biar ngono iki terus ana gambare dhuwit oh asli to jero ati kadung tresno kadung tresno. Ayo aku nek bar turu biar gambar dhuwit iki gelo mergane. Jero ati kadung nyaur. Oh. Karepe ora nyaur. Endo. Tan liya hamung sliramu kobong gedhe satemah lara asmara iki eneng pengumuman Gong. Pengumuman apa? Sesuk sing tanggal 14 kuwi tempate pindah. Nek ora batal to? Ora. Pindah tempate. Tiwas utang rokok ya aku. Tempate pindah neng endi, Truk? Neng Jalan RA Kartini Timur Asrama Ratnaningsih Sagan Kelurahan Terban Kutha Ngayogyakarta. Berarti Sagan. Ah iya. Burine ngendi kuwi? Kualitas hotel ngendi? Mal ngendi? Galeri Amal. Waduh. Aku sabaku kuwi. Oh. Ngejak anak-anak dhewe ngapa ngisini-sini wong ping ngemis kok. Oh. Ngemis kok pamer. Yo monggo, ya. Lamat wis katon tejane yen
gerong ki nek piyai loro kuwi. Kuntrana kuntin. Yo. Anggere muni kendange muni ndang wong loro mat-matan pol. Yo. Kita semangat ya. Ya. Pacaan desa Rawasri Surabaya Sigrak terus ya. Tublak. Tomblang plutak iya kok tangane pengendang kok iso dhewe-dhewe ya terus ayo saking pintere kok plutak ngene nuthuk piye ya driji wis muni keok ngono Mas aku ra nilai indok yo kur we kur piye ngono sinden murung muni siji lho sapa lho kae sing aku kacamata kae Bu Kalimah utuh antil mencelat ora Ibu Ayu Purwalestari alah jangan nanti kalepian aku kelalen ha iya
Suarane apik nek ora dimanfaatke ndak rugi. Ah iya rugi le bayar. Ha iya. Nek ayuke mesti gelo, aku terus iki nyambut gawe apa aku? Nampa dit kok menerima gaji buta. Iya. Ning mesti ana sing ngeneng-ngeneng wis ora apa-apa ora santai wae tuwa ditampa tenan kok. Sopo? Bojone. Iya. Iya. Belok barang ya, Bang. Heeh. Belok barang. Aku kok suwe ora krungu sarung gandum ya terus sarung jagung. Sarung gandum ngrukupi sirahmu ki. Heeh, sarung jagung. Iya. Sarung jagung awate kepacut tresna tak rewangi korban jiwa raga mlaku adotan gresula. Wis enteno wae. Petro ya senengane ora. Sing nembangke ben Mbak Ayu. Ngapa kowe nembang ora ana kekuatane babar blas? Kono, kowe iki meneng. Oh ya. Ben dibawani. Dandang gula banjir ngarane ora tau pener ngono lho. Banjir apa banjir? Banjir. Yogyanira Kemunggan. Hah? Kemunggan. Yogyanira ono semono kuwi. Yogyanira kowe ngecek aku wae. Kanggep aku ora ngerti oktav. Yogyanira wis beda. Kang para prajurit anak Semar ki sing suarane apik men kowe apa? Kang para prajurit kok dadi slendro to? Gamelan-gamelanku dhewe do cerewet. Malah seneni. Lho ya wis ora. Yo Mbak Ayu, suarane men temojo. Yo nira. Yogyanira Wis, sing ngajari sapa kowe? Oh, tembang kleru dipeng-pengke. Yogyanira. Gong kowe iki salah kok ngeyel lho. Ora gajul ora. Apa iki wis bener? Masa? Ya wis. Rasa tok salahke men manut sindene. Yogyanira. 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 Tibane dhuwur sing ora padha, dhuwur sing ora padha. Ning isor padha to? Padha. Dhuwur ora padha sing penting isor terus. Cah edian ora. Ya. Suara gali-gali kaya ngono ora dimanfaatkan rugi. Lamun bisa meneng gak, Truk? Iya, iya. lamun bisa dirasake. Truk meneng to? Iya, iya, iya. Sami. Ganti delekke to, ora ana ganggu. Sapa sing ngeling? Bojone. Ha kae pengen mayang ora tau kelakon dadine.
Karepe iki pengen melu gara-gara ngono karepe. Nah iya. Ane rak gaweni wayang terus arep didol. Oh. Arep dijajar nang nggon wayangan-wayangan lho. Iya. Dueng nguni cari Ya. Neno. Menang to rek? Iya iya iya. Menang to yuk. Lho. Sing nembang ayu kok oh nding lali aku. Terus yuk terus. Sasra Sasrabahu cakepane ngono kuwi Sasrabahu. Bahu iki lengen, nek bahu iki mambu. Apa? Wis turu wae aja mangan. Aku iki senengane ngono ya. Diguyu kancane malah ra seneng. Kancane melek kon turu. Ngesep tenaga. Iya. ing mahes saka streaming iso kasing padha WhatsApp lho, Truk. Saka Pekanbaru, Taiwan, Hong Kong, iya, Singapura, Malaysia. Ngendine kok oke, London, Paris, weh, jan oke. Samoa, wah. Samoa iki ndi? Negara anyar dawah Samoa. Kuwi Amerika. Amerika gedrik. aran patih Wandompok. Wong kancane mangan jambu kluthuk ya njaluk. Ayo. Njaluk bareng ditutuhi. Iki kalu, Bang. Us. Ayo ya untune iso keri. Ayo kan wis tuwa ya. Kaya aku ki lho untuku ogah ning tak nggo mangan sing empuk-empuk. Ayo. Men awet. Lalabuan nipun kang kinelung triprakara kuna ya kang kinalong triprakara kaya purune kang
nuhun netrah oh nuhun netrahu gong kaget aku terus kok ngalamun ngopo ya mbayangke aku waduh upama omahku kaya ngene iki nyetel dandang gula bandet iya latare ya jembar ngene iki ana pintu gerbange ngono kan aku tengok nang kono iya ngingu kirik 8 waduh ora orang gleleng iya ting nong wong teko satpamku tak kon nilai sapa wiyaga Pak kirik culke langsungan iya apa ora edan ngene cita-cita kok sia-sia ki lek arep lakon sok kapan bayangno ora mbok ya kanca teko ki dimanggake wis engko nek ora do teko ya tok arep-arep aku ki ya nggumun nek ora dodolan tak arep-arep nek dodolan kok mung do ngriseni wirawiri mlebu omah buka cething ayo wis ku nek takon lha kowe apa wong anggepe kaya ngolahke dheke apa ayo wis ben ora apa-apa gorengke iwak kali sing akeh rine iya kon madang kecocok ri telake syukur ngolat-ngolat kaya ula kae iya iya lelo temlong temlong neng ya apik iki mesti penak ayo coba kaya apa Mas Joko wah sing bunang asmane Mas Joko tampane Mamantri sing ngendang Mamantri ayo Mamantri langsung nyaut terus balungane lho barang ditoleh yo dados monggo
Yo dicukupke ngundak wektune ora kecandhak tegese kene papane ya dienggo gentenan sesuk-esuk wis kudu resik.